Dibunyi kena gaya iki. Siap-siap. Mumpung yang ini ngejak cek kerja meni. Oke. Buka iki nomere. Gak kena dibunyi. Barang rumahnya piye iki? Soawan ya. Ini. Ini suaranya. Baik. Baik. Apa susuk jane? Ano ba? Apa? Jadi piye iki barang. Iki jane piye tak wong direne ngecek kerja malah romo popo iki tangi turu pisan. Yo satu sak ya. Lho, baik. Baik ning kene ya. Jos suwi-suwi lho. Wes sawi adus kono mandan malah jare sembok kosok ya apa to? Pleng yo. Adus sawi nang tuh iki jane. Angkat dal. Jare adus ngono. Iki jare ngene semorong direne iki. Aku lah ali aku iki. Kalau kamu jane Senin iki. Mudah sih. Jadi Anak iki siji kok kerjaan. Jadi malah nih kancamu sing citak kae sing wis kerja. Nah, piye? saya iki jare iki kesane mesti gabah. Tapi mbok Ya ora apa-apa to, penting enak kerja nanti bane diremu nganyi koyo. Ya wis lah anu beles ra jelas sih. jadi rono sik ya. Ya to. Wis manane cahe. Ya iki jane mantap endi to iki? Di kono beda. Oh ning ngono. Wis kerja ngomong omahmu ijo ora koyo ngono. Kaya sing genah aku takon-takon ae. Iki jane Iki semar tau umur omah kok saiki takon-takon iki piye ya. lali wong omahmu. Sudah ya wis sementara. Yo. Ora patek iso udah motor iyak-iyakan wis ae. Yo. Lawan sih to. Wah. Lawan. Corona. Yo. Mau ndak apa apa kan? Nah, gitu. Nah, kita tak kenali. Wah, lagi ya, itu mungkin anyar gitu. Jadi gue kenal ada. Oh iya. Ini lah sini. Aku kan udah kerja ya loh. Yo. Nah, kenapa kowe ini kerjaan aku melo. Jadi kerjamu apa? Aku sementara iki golek kerja ya uang lho. Coba ya. Aku sementara kan ngojek lho. Wah, ngojek. Jadi ki anu jabak kan ki hidup iki. Tahu gabrak. Boleh gabrak apa? Gabah makku iki bae. Gabah makku iki. Iki gabrak makmu. Gabah makku iki. Lha kok itu nek sing gabrak kok kene ya? Ya kan nang golek anu to, golek penumpang aku mau arahku iki. Oh, ngojek online. Online aku kan.
Gojek online. Aku nyebut penumpang aku terus gondrek itu kan yo aku langsung madep. Itu lek cek. Gojek aku tadi. Usum corona barang cek. Jangan leh. Wong ini masih mbak cek. Oh iya. Yo mending berarti anu Jack iki bayarane yo Penyesilane ya kan. oh akeh enggak Tapi jelas. sik to. Aku montore sapa ki aku bingung kira ngono. Gampang motor enek mesine ngene. Sumberku enak lho. Ngono. Ya wis, masuk wis. Jadi kan ada di sini. Saya gelek penumpang aku tadi. Nah, ngono. Wis gak apa ya, wis gak apa. Kita sementara gelek penumpang ya. Yo. Corona ya. Sampai dibuat lain hari. Salah saya ya. Yo. Masalah penumpangnya jadi. Ya aku wis kakekmu ora iso penumpang. Mangkal kerja minggu subuh kan ya. Caci untuk penumpang beras. Yo Oh iya ki usum jirine corona kaya kowe cek usum virus yo. oh ya usum virus. Ini mangkal dhewe lho. Kancamu wis kabeh. Ya kowe golek sandang pangan iki. Oh. Jadi ngecek iki. Ngene iki pun. Kadang sepi, kadang rame. Yo carane ngene piye? Iso oleh penumpang. Yo biasanya kan penumpangnya langsung tekor kayak dadi apa mau sepi niki ganti penumpang. Oh, ampun. Ya Iki iki lupa aku kok. iki karo kan menelok ae to. Nah, Nah, iki dadi pengen roh ojek iki piye? Narik penumpang piye? Jadi karo wis roh akhirnya pun melok ojek ini. wis engko bae iki kene ngerti aku sih. Lah piye ngono? Sik. Nah, Ya iki tukang ojek njuk jajar barang. Baru tahu, mak montore gak iso aku saiki. Gong. Kowe rong tau roh ojek kok no. Gong tau roh. keci ini urung tau urung wong ojek iki gombro. Gong. Kecine tukang dokar aku. Ya iya. Ini jajaran dia. Tapi wis tau anu bonceng wong tenan to. Wis tau aku. Mau gong mulai. Wes. Nek sampe iki engko nak cawe dok coba kene iki. Bahaya. Penumpangnya bapak-bapak wae. Oh, anakku bapak-bapak. Bapak-bapak ya. Tapi ngene isi aku kan diusir kantor, pengen begal sih. Jadi bi. Anu kowe pengen belajar sini lho. Yo. Ya sementara iki kok mau seminggu kan belajar Ini tunggu belajar jadi kapan nih? ya wis tenan lagi tapi ojek. Oh iya. Kadang anu ngeter-ngeter ning pasar. Kita kira-kira ngeter ning kira-kira tas sekolah. Ya ora apa-apa. Kira kene pasar iki, Roy. Ke pasar aku supaya uang. Lah, Tarik. Pelan di. Pulang ngono yo meni sekolah wis kena gitu rokok. Rokok saiki anu lho. Ya iya. Sing sekolahan wis laris lho. Laris e. Ya saiki Enak isan iki. ketok loro untuk Surya wisan. Iya. Ya 10.000 wong 1 sih. tapi tak ada yo. Ya ini. tenan to. Belajar motor sih. Iya. Iki tak gonceng itu besok. Ya iya ora lulusan kan itu lah. Ini ada kerja ojek. Oh, walah. Oh, walah. Iya. Kira-kira wis ngangkut wong piro iki? Emang ngake wong 5 aku. Bah 5 saya tewu iki. Saya ketahu jadi kanggo ngopi karo rokok bareng. Nah, rokok di rokok iki. Rokoke sentai ki mung wis. Jar. Lah aku dhewe ya setas suci saya. Aku juga apa ya tangmu iki. Pas sementara suket sitok ya.
Kowe cek pina iso ngerokok lah ngene iki klontrang, kluntung, kadang bensin nang utang ya. Utang kok gayamu cetek pinggir lemari kok ya utang. Iya. Yes ngono kuwi. Kadang isi ngono kuwi cah kuwi. Tidak kuat aku kadang. Nah, aku semangkal wis ngene iki ngono urusan ora tak saponi. Jojo tak saponi yo kowe. Yes ngene iki. Sama kuat yang carane nyaman ngono. Tapi ora muni liyan iki kok Mas. Lah iya. Nah, ngingoni barang itu. Nek nek kentangane orang iki. Karena jamnya kan mau jam sini kok bisa. Oh iya ya. Berhubung kene jam to kene iki. Kok nyemoni. Cek kekurangan nek kene. Kekurangan jam gitu. Tapi ya sabene dalane rame ngono. Rame Tapi yo angel tuh Bang. Mau kok di motor tak. Wong ngene wis, kan wis sore to. Ade iki budal mulai sik. Iki sesuk marane iki karo aku delok sik kan gosok motor. Piye? Iya. Jadi mulai sik ya. Belajar sih. Aku belajar sik, dadi iki mek yo cek aku delok tok sik. Diajari. Piye? Masuk to? Masuk pol wi. Wis. Dah tak mulai sik. Kok mulai sih bae wi. Ini mulai sik ya, siapanya ya. Balik ora. Ya. Hati-hati loh ya, hati-hati. Biasanya neng kuburan kan operasi ya.